Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalam Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, ingkang dikuasani dening dayaning Hyang Roh Suci lan kanthi semangat makantar-kantar asung paseksen menggaing pakaryan-pakaryan dalem Gusti. Dinten menika dinten riyaya tumraping kula panjenengan sami injih riyaya mekrat dalem Gusti, lan dinten riyaya mekrat dalem Gusti menika termasuk wonten ing riyaya wajib ingkang kedah kula panjenengan pahargya kanthi nderek Ekaristi. Ing wiwitaning renungan kula ngemutaken malih Bapak Ibu para kadang kinasih tumraping riyaya wajib menika wonten ing kitab hukum kanonik kanon nomor 1256 dipun ngendikaaken mekaten. Hari Minggu menurut tradisi apostolik adalah hari dirayakannya misteri Paskah, maka harus dipertahankan sebagai hari raya wajib primordial di seluruh gereja. Begitu pula harus dipertahankan sebagai hari-hari wajib, hari kelahiran Tuhan kita Yesus Kristus, penampakan Tuhan, kenaikan Tuhan, tubuh dan darah Kristus, Santa Perawan Maria Bunda Allah, Santa Perawan Maria dikandung tanpa noda, dan Santa Perawan Maria diangkat ke surga, Santo Yusuf, Rasul Santo Petrus dan Paulus, dan akhirnya hari raya semua orang kudus. Menika wonten ing ayat setunggal. Lajeng ing kanon 1297 ugi dingendikaaken mekaten. Pada hari Minggu dan pada hari raya wajib lain, umat beriman berkewajiban untuk ambil bagian dalam misa. Wonten ing kitab hukum kanonik sampun cetha sanget Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, anggenipun kula panjenengan nderek Ekaristi wajib. Naminipun wajib menika boten gumantung aku selo apa ora, pas arep budal udan apa ora, ana sing ngeterke apa ora. Naminipun wajib menika dados ketaatan kula panjenengan nderek Ekaristi, lan boten namung dinten Minggu ingkang dados riyaya wajib. Wonten riyaya-riyaya sanesipun ingkang ugi dados riyaya wajib, anggenipun kula panjenengan taat nderek misa. Salah setunggalipun nggih riyaya mekrat dalem Gusti. Mila mugi-mugi kula panjenengan sami estu saged ngriyayakake Ekaristi mekrat dalem Gusti menika. Awit negari kita Indonesia sampun bermurah hati, riyaya mekrat dalem Gusti menika tanggale mesti abang, ateges libur. Wonten ing riyaya menika kula panjenengan nampi pawartos bilih Gusti Yesus estu mekrat dhateng swarga. Gusti jengkar nilar para murid, ning para murid boten bakal ditinggal loloh. Gusti bakal ngutus Hyang Roh Suci, lan ing sakmangkih Hyang Roh Suci menika tedhak kula panjenengan riyayakake ing dinten Pentakosta. Mila yen kula panjenengan gadhahi devosi dumateng Hyang Roh Suci, saksampunipun riyaya mekrat dalem Gusti dinten Jemuah ngantos Minggu Pentakosta saged diadani novena Hyang Roh Suci. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis.
konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 28 ayat 16 ngantos dumugi 2. Nalika samono murid 11 padha menyang Galilea nuju gunung sing wis ditemtokake Gusti Yesus. Lan nalika padha weruh Gusti padha sujud, nanging ana sing gojag-gajeg. Gusti Yesus banjur nyelak lan ngandikani, saking panguwasa ing swarga lan ing donya wis pinaringake marang aku. Mulane kowe padha lunga mulang sadengah bangsa, padha baptisen konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Apa dene wulangen ngestokake kabeh sing wis dak dawuhake marang kowe. Ruhanamu, aku bakal nunggal ing kowe ing sedina-dina nganti tekan pungkasaning jagat. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, sacara kalender liturgi sakjroning sekawan dasa dinten Gusti Yesus ngatingali para murid dalem bilih panjenengane wungu saking sedo. Lan ing pungkasane Gusti Yesus wiwit sakawit sampun nuntun para murid supados tindak dhateng Galilea. Wonten ing redi ing mriku Gusti pepisahan kalian para murid sacara ragawi, sacara kamanungsan. Wiwit dinten tanda kutip mikrat dalem, para murid sampun boten tetunggilan malih kalian Gusti Yesus sacara langsung, sacara ragawi, jumpa darat, temu darat. Lan Gusti Yesus mikrat dhateng swarga nyawisaken papan kangge kula panjenengan sami. Bapak Ibu, yen kemutan wonten ing Injil Yohanes bab 11 ayat 1 ngantos 6, menika Gusti Yesus ngendika bakal methuk awake dhewe yen wis rampung anggonku nyawisake papan kanggo kowe. Gusti tetep makarya lan pakaryan dalem ing alam donya menika lumantar Yang Roh Suci ingkang ing sakmangke ing dinten Pentakosta Yang Roh Suci kaparingake tedhak dhateng para murid dalem lan sinten kemawon ingkang pitados ing Gusti Yesus. Mila kasagan dalem Gusti ingkang ngersakaken pakaryan kawilujengan dalem menika estu lestantun. Mila Gusti paring panguwasa ilahi injih Yang Roh Suci sing bakal ngamping-ngampingi para murid dalem ngantos pungkasaning jaman. Periode gereja perdana para murid sepisanan sing langsung pinanggih kalian Gusti ngantos jamane awake dhewe ngantos ing sakmangkih pungkasaning jaman Gusti ngamping-ngampingi lumantar Yang Roh Suci ingkang makarya. Mila tumraping kula panjenengan sami kados pundi tansah tinarbuka dumateng tuntunaning Yang Roh Suci. Awit kados ingkang kala wingi kula aturaken, nek mung nganggo daya kekuatane badani kamanungsane awake dhewe ora bakal awake dhewe bisa nglampahi timbalan dalem Gusti. Gusti kala wau ngendika, mulane kowe padha lunga mulang sadengah bangsa, padha baptisen
konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci, ngestokake kabeh sing wis dak dawuhake marang kowe. Menika boten gampil. Lunga ing sakdengah bangsa. Wong lunga neng pertemuan lingkungan kuwi kadangkala awake dhewe aras-arasen baptisen. Mbok menawi nek baptis mono praktis teknis ning wulangen. Nah menika sing boten gampil. Wonten ing paroki-paroki boten kathah sing jenenge katekis. Umat sing kersa sumadya mucal. Mbuh kuwi calon baptis, komuni pertama, penguatan kasantosan, persiapan perkawinan, menapa dene pendampingan boten kathah. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.